Datan Ginggang. Datan Ginggang jane yen ditandingke karo bintang tamu saiki suarane Bu Kesi ora kalah ya Mak, ora kalah. Sik apik Bu Kesi yen kanggoku, ya emane iki mek lalen dheke iki. Ya to, ngarani jenar iso jenangan kok. Ndingi sing duwe gawe Pak Budi Santoso jare imam. Ayo monggo Pak Imam ngono. Iya, mula kuwi ora tega lek Bu Kesi dadi bintang tamu. Sumelang ku lek carcor ngono lek omong. Ha iya. Ciri khas wen biyen ya pancen ngono kuwi kok. Bener. Ya Bu. no yen cedhak tansah mulat sida asih lalen. Ndek mben ki wis diparingi dhuwit karo sing nanggap ngono wis tak kekke lho. Ngono ditakokne neh. Endi dhuwite, Pak? Weh, lali pake. Terus malam Jumat ki ya bar ngono kuwi nakokne. Ayo, Pak. Wis lho mau ngono. Lali. Malah mau bengi iki lho. Nuwun sewu, dhek lak sare. Heeh. Jam 1 bengi anakku sing jenenge Rambu iki awake rada anget nuwangis. Terus Bu Kesi tak gugah. Bu Kesi tangi sik. Nyapa, Pak? Neh apa piye? Ya ampun. Wong anake tangi malah neh apa piye? Alah, padune apa ora kualik? Apa ora sampeyan sing ngelingke? Ngendi ora tahu aku aneh-aneh. Aku umur semene iki bangsa ngene iki ora pati butuh Bu Kesi. Nah. Areng lekasi piye aku wis lali lekasane piye ngono. Cara wong taluwi lekase piye lali. Ha iya. Aja ngono lho, kebablasan tenan lho. Heh? Aja ngono, ora pareng ngono kuwi. Ora sing KSD iki mung siji, anggenku kepengin gawe mulyane anak karo bojo kuwi lho Bu Kesi. Ning apa? Nafkah lahir batin kuwi penting kanggone pasangan hidup suami istri. Kaya Mbak Manten karo Mas Manten. Aku karo sampean penting kuwi. Nafkah batin itu penting. Iya, bener. Ning aja nganti meksa, Mergo kaya ril sepur karo sepure. Yen wong lanang ki sepur, yen wong wadon kuwi rile. Dadi yen sepure ora pengen liwat, aja nganti kok rile iki meksa liwat, aja nganti. Mergo sing jenenge sepur liwat ki manut jadwale keberangkatan, aja dipeksa yen nganti liwat sageleme dhewe, akhire tabrakan karo sepur liya. Ngono lho. Ngono kuwi. Lek kok peksa tenan iki mengko nuwun sewu sepur ki yo ngangge kesel barang. Yen kok peksa kon ngliwati rilmu ora wurunga ya ora iso ejes-ejes ki engko. Ha ngono. Dadi ana jadwale keberangkatane manut sing nyemprit kae. Ha iya ngono. Terus sampean nyuntuwa kaya garwane Rasulullah kae. Angger bar salat ngisak kuwi terus garwane Rasulullah mesti dandan dipolke yen wis macak terus ngadep karo sing kakung. Nun sewu Mas, dalu menika kula kagem napa mboten. Yen nganti sing lanang aku awakku rada ora kepenak, aku rada akeh ayan. Sing putri ya aja nesu, malah sing becik nyonto garwa Rasulullah, langsung kowe wuduwa terus sandangan sak awak ki cepoten kabeh, salin rukuh kowe dikir sewengi utuh malah apik. Lah ora anggere sing lanang ra gelem ngladeni sing wedok lambene nyuwongot nganti kena nyantolne kethu. Ayo,
lawang dimusuh, pitik dimusuh. Ayo. Ayo monggo lek dipeksa ya ora iso ejes-ejes, ora iso ngono kuwi. Mergo ana jadwale berangkatan. Ya mula ki ngene lho Pak, kabeh ki ya ana strategine, ana carane. Apa? Ya wong lanang ku ya kudu olahraga, ngombe jamu ngono ben kiat ngono lho. Lah aku tahu kok gawane jamu jare ben kuat. Kok campurne mie, ora nganti mie tak pangan dipangan kucing, malah sing jenggelek nek kucing malah ora ya. Alah bapakmu. Batenku kucing semengi meong meong meong, tuapuk lambemu ora ya. Ayo, Ya, Bu. Pindha mimi lan mintuna Neno ayo bareng Kang Mas ana tepi wajib neno sida asih kunjuk marang mempelai berdua tegese iki mujudake cinta yang suci. Cinta suci iki tegese tanpa tendensi. Aja nganggo paugeran aku rabi kowe mergo kowe ayu. Aku gelem kok rabi mergo kowe ganteng. Aku gelem kok rabi mergo kowe wis penggaweamu wis maton, kowe wis sugih, kowe wis duwe pangkat. Aja ngono kuwi. Sing jenenge cinta suci iki tanpa alasan, tanpa ada tendensi. Sing di SD mung sawiji ya kuwi netepi pangibadah dawuhe pangeran supaya pinaringan tentrem lahir batin, keselamatan donya tekan akhir. Ngono kuwi. Ya, Monggo Bu Kesi sak langgamipun. Dados. Aku kang setya satu
Aja dipleroki, Mas. Yo. Bu Kesi lenggah, Mbak Mimin Apri jumeneng. Ya. Oh. Ngene iki kok iso. Dadi yen karo dalange kon jumeneng ya jumeneng, yen ra dikon aja jumeneng. Lah ora kon jumeneng wae langsung saya ingin tamat. Larene nggih mlampah menika. Wong ya teka ngono ya. Wong wedoke direwangi ati-ati sok kadang kala nggon salah kok aja meneh Ya, Mbak. Sapa sing wedok? Ya aku. Pari bojo ranjing ngoten ta wong wedok direwangi masak SD enak-enak kadang kala nek garwane ra reno kados nggo panjenengan ya meso dicelathuk. Leres. Dandan ora lepenan jarne pucet bareng lepenan jarne bar mamah pitik urip. Lah menika pancen wayang pambudi ning sak bejo-bejone wong lali isih bejo wong kang tansah eling lan waspada. Aja wani karo wong lanang mergo imam keluarga tetep laki-laki senajan to wong wedok ki kayane okae ngungkuli bojone. Betul. Lah nek kowe omah-omah, kowe arep dadi imam apa makmum? Gumantung kebutuhan no. Piye? Nek pas dum-duman sembako apa BLT ya aku makmum. Lah banjur dadine imam kapan kuwi dadi Nggih imam? nek pas ngibadah ngoten. Wah, iya, cocok nggih nggih. Dadine imam rasa ngenteni sesuk-sesuk ta, Lek? Apa? Terus Sesuk ngenteni apa? Saiki ngenteni apa? Lah iya. luwung saiki wae mumpung durung ngantuk. Kak dereng sare ya. Nek saya ora dinget mambu, nek wong wedok apa ya dadak ra dinget mambu. Ah iya. Nggih. Menika sowan wonten dalemipun Ibu Sati. Bu Sati. Nggih, ingkang lenggah wonten laladan kandang sapi Jenar Sragen. Sragen. Derek ndedonga kagem Sri Atmaja temanten kekalih. Mbak Laili. Mbak Laili kali Mas Sukris. Sukristianto. Mas Sukristianto. Nggih. Mugi-mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem bahagia mulya. Amin. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Amin. Putrane nek mijil kakung ya dadi lanang tenan, nek wedok ya wedok tenan, aja kaya kowe. Kok saling nuding ngene piye? Lah pripun? Ter aku apa ya numansamu sing mirsani ngono apa ya percaya. Kuwi ndongakne sing jenenge temanten sakloron. Wong dheke wong loro iki nasibe dadi apa ya ora genah. Ngono ki lho piye? Nggih manut wong urip nurak pun enten sing ngatur Gusti Karya Jagat. Bener kuwi. Kados pakliran dalu menika panjenengan dalange. Lho kudu manut ana sing ngesuwi aturane ngoten lho. Ya umume wayahe wong urip ki wayahe ibadah ya ngibadah, wayahe srawung, wayahe layat, wayahe nyumbang, wayahe laden bojo. Lho. Saiki bloko suta wae, blak-blakan wae, Mbak Mimin. Nggih. Sing jenenge piyayi embuh kakung apa putri mesti pengen rabi nurunake putra minangka penyambung sejarah. Pertanyaannya untuk Mbak Mimin, sampean sok rabi karo apa? Wit ringin. Nggih wong kaya myan kok ya. Ya pancen wong lanang apa wedok? Rabi karo peri kok ndarani golek pesugihan yen kok ya nika mawon lho. Nggih gandeng kula menika kakung rabinipun nggih kalih winong ngaten menika, kalih putri ngoten niku. Kok le muluk-muluk. Karo Umi Hafifah. Lho, donya ki jan moten kena kinira lho, kun fayakun. Giri lusi kae. Lah nggih, paribasan anu prawan kencur etuk duda tuwa ya ora kurang. Betul. Ijek gadis kaya aku, etuk lah paribasane Gadis jebolan terowong kok piye? Lho paribasan kan ra iso anu kae ra patut ukurane menungso karo ideal kan Gusti Allah kan aduwe ra ngerti. Mula saka kuwi kanggone utamane kanggo wong lanang. Nek golek bojo ki syaraté piye, Lek? Nek golek bojo ki syaraté werna papat. Apa wae? Siji golek bojo mergo rupane. Rupane. Nomor loro golek bojo mergo bandane. Heeh. Nomor telu golek bojo mergo garis keturunane. Heeh. Ning luwih utama golek bojo mergo akhlake. Wow. Dadi pama rupane ora patek ayu mergo akhlake becik, wonge klina ibadah cahyane katon sumunar. Ning bener kok kandhamu. Piye? Dadi nek golek bojo ki kudu rupane. Rupane. Lah kok tiwas ayu dibuka padha. Tak ki ngaten ta Mas Imam.
Kowe iki aja ngentahi to Mbak Apri. Sing dikandhake karo Mbak Mimin iki apik kabeh lho. Leres to. Niki nggih nyata kok. Nek rupa niku nggih perlu diperhatikan. Lah kok tandang gawe malah pedang-pedangan, ora ya malah. Soale ngene lho, Pri. prayoga. Oh, rupane ra patek ayu. Ning mergo ngibadahi tekun, wudu nek sing muslim ya salat 5 wektu. Dadine kan rasa dadak kanggo skincare sing neko-neko cahyane katon bersinar. Ora anake wong sugih, ora anake wong bondo. Ning mergo gelem prihatin, gelem gotong royong, dijak gotong royong gelem satemah dadi mulya uripe. Ora trae darah biru jane wong biasa ning mergo sopan santun etika budi kertine kang luhur dadi bojo kang utama lho maksud dadi ora kudu palakrama karo darah biru ya mboten kedah ning lek rabi karo sampean padha karo rabi karo darah kotor kuwi malian nggih tergantung kok lele mak-maknai kok nggih ngapunten kula waragi randat Lah ngapa keparengipun Bu Sati janipun kan munggah jam 8 kalian sareng sinden-sinden. Oh, 8 sonten mau. Nggih ning paripeksa setengah 11 nembe dugi mriki. Aku mau padu karo penjahit lho, Pri. Lah ngapa ta, Le? Geger aku. Mosok gawe kebaya cedhake semenak ndarani pamer gelang aku. Oh, gelang tuh kon sopi lehmu. Pamer. Kecendaan to Pri ngene iki kudune. Ning malah apik kok malah peni kok. Seorang wanita niku berhak untuk pamer. Ngono kuwi mboten napa-napa. Tur piyayi putri gawe perhiasan ngono iki sah-sah mawon. Nek lek piyayi kakung ngangge perhiasan, kuwi pancen ya mlungguhe agama ora trep. Pertanyaannya kowe ning kene iki dadi kakung apa putri mung kuwi. Nah, syukur ah kowe. Dadi wedok nek dibayar. Ning Bu Sati iki ya anu lho, Lek. Wicaksana lho. Pripun? Ak dhewe diunggahke yaene. Lah banji ki rak metune ya jam 12 to. Nek sore rak ya kalah sing kalah karo sing cantik-cantik. Iya. Ning mboten kok nadyan to jenengan menika aslinipun piyayi kakung ning kathah piyayi-piyayi ingkang tresna kalian panjenengan. Buktinipun kados Bu Sati menika menawi mboten gandrung kali panjenengan mokal jenengan dipun dhawuhi supados mriki. Nggih Bu Sati mirsani saking YouTube. Lan Bu Sati ki pinter lho, Pri. Pinter apa? Pinter ngenyang rego. Alasane sami kalian panjenengan. Kula niku rondo anake loro. Bu lah pripun? Lah mbok kula ya yatim piatu aku ya. Bapak ya ngene, kula Joko, Bu. Nggih bareng teko kene sampean kecilik to. Lho, daleme gedhong magrong-magrong ngono. Kados mekaten. Ning menika pancen nek Gusti mboten kehendak wong gak duit nyatane saged silaturahmi wonten mriki matur sembah nuwun Bu Sati. Jodohipun kalih Bu Sati menika. Nggih. Kalian ngaturaken panglipur Bu Bile. Nun, ngaturaken panglipur nggih. Jenengan kok kemayu. Mamer di Apri nggih. Kok nika mau wonten pamundutan Mak Canggih. Menapa Mbak Apri? Sekedap nggih. Sekedap mboten ngangge ndok. Nggih menika Iso maca no. Oh ya iso. Menika saking Bapak Gino Putra Dikari. Nggih. Sugeng dalu Mamak Cangik nderek mangayu bagya. Anggenipun Ibu Sati mala kramekaken putra-putrinipun mugi tansah wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa. Amin. Amin. Kagem pinanganten kekalih mugi tansah sakinah mawaddah warahmah. Amin. Anggenipun bebrayan. Amin. Amin. Kula asli Dukuh Wedi Kelurahan Melale, Kecamatan Jenar, domisilinipun wonten Jakarta. Nggih, requestipun setunggal ninggal katresnan Nduk Wina. Kaping kalih podang kuning Nduk Umi Hafifah. Kaping 3 Loro Ati 2 Mimin Apri. Nggih, tembang kula kentunaken adik kula Nurleni mamaknya Hesti pidalem kandang sapi ugi kagem warga Kelurahan Melale Tuwin Kecamatan Jenar. Tertanda Pak Putra Dikari menika sampun transfer saweran wonten rekenipun Ibu Sukesi Rahayu. Waduh, matur sembah nuwun Pak Gino Baladewa. Nggih. Ngersake lagu gak cek maringi duit ya alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Ning nuwun sewu Mbak Mimin Mbak Apri sakderengipun ngaturaken para bintang-bintang menika mumpung niki enten lare-ali. Rene no. Niki sore tur ini made in dari Sragen. Domestik. Nggih. Niki naminipun men kenalan dhewe karo eyang-eyang putri kuwi ya, Nduk. Ndang ngono. Ayo cerak budhe kene nok wong ayu. Karena kene Nduk cerak kakung kono. Abrek nek omong senengan lho mateni. Kuwi mateni karaktere kancane. Lah kok nek nek karo putumu ya diceluk ayo Kong. Ya ning omah.
Padak. Lah direwangi dandan kaya ngono, cantike kaya Ra ngono. menghargai idep kuwi back to nature kembali ke alam nganggo rambut kelek kok. Lek pupuran nganti kaya karambol iso dilokne kaya ngono. Kok karep Sion. Kan iso lunyu tus ngono. Sugeng dalu nok Cahayu. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Kok cilikanku ya, Lek. Halus Aku yang ngene iki ora. Sugeng dalu, Nok. Nggih. Sugeng dalu, Mas. Modiar kowe. Jagat setane. Iya, Toro. Dimelehke robot. Jagat. Apik tenan bocah lugu, jujur tenan kowe. Apa jak gelut jak cilik, nek ora kaya sakit. Iki jek mending lah kowe gak iki teko ngono dikeploki cah cilik-cilik. Bajine teko. Ning nek iki sopan. Sopan. Paring asma sinten wong ayu? Nggih, nderek tepang nami kula Legit. Dek legit. Lah kayak kok roti ya. Legit. Oh, legit. Tak kira. Nama lengkape sapa, Nduk? Legit Mustika Pualam. Legit Mustika Pualam. Ya. Lho, Oh. jenenge ngene iki lho, Legit Mustika Pualam. Winong Umi Hafifah, Lintang, Wanda, sapa heeh. Lah kok jeneng kok sinden kok Sukimin. Mimin ngono jenenge. Sukimin ki mung aku ki mung membo ngono lho, membo dadi wong cilik ngono ki ya. Apa Mbak Apri iki jenenge asline ya apik to, Mbak Mimin? Jenenge jenenge Panut Aprianto. Oh alah not. Ngono yang ngelokni Sukimin not ora ya. Mriku ora gur pinter le dandane asline ya bluk padha. Nek mentahan letek niko kok. Kelire ireng nek nggih. Ya ra mungkin no. Manis mbek ireng beda lho. Nggih. Nek manis kan tidak membosankan. Nek kuwi kan rada cenderung letek to, Pri. Kok le. Ning aku rada wedi lho karo Mbak Apri iki. Lah kenapa? Bareng ketok gegere wah mburi ditato kok. Tature apa trimos nok, Pri? Kok tremos to? Maksudnya kan kowe sinden mbok sak wayah ngeleh ngono lah entuk umbi Iki tatuku kijing, par ngiseni piye? Kelas pinten kuwi. Kelas pinter Dek Legit. Kelas 3. Kelas 3 SD. Nggih. Yo alah, kok spasi sih ora. Putranipun sinten? Ibu Suci. Oh, Mbak Suci. Mbak Suci Perias nika. Nggih. Oh, alah ya layak. Nek ngono. Ning Mbak Suci kita anggap udu belum perias kondang. Lah piye? Nek pancen perias kondang mesti iso ndandani aku dadi cantik. Nyatane iki remuk ki raiku. Lah ten trae kulitmu kena diwiru kok. Dadi ora salah periase ya pancen menungsane sing kleru ya. Minggu- Ora yo kena diwiru lho apri iki. Kuwi kok nekake perias kok ngendi ya angel wong raine kaya gemuk. Dek Legit badhe ngaturke napa? Kutut Manggung. Ya Allah. Didikanku wis pinter asis ndok ku tetep sing piye to, Pri? Biasane ki nggon permanukan ki aku ro Pak D kok. Sliramu. Sik Nduk, yen liyane kutut manggung apa? Mergo sik yahene iki rapah kutut manggung. Apa nggih? Terus melangkung lek kiwa tengenmu iki kutute manggung tenan cilaka kuwi engko ora. Lah nggih. Angel tambah-tambanane kuwi Cuma engko. dadak golek adune. Pun kula hur ketekuk kok. Hur ketekuk kok, hur ketekuk. Liyane kuwi apa Nduk? Coba Nduk, golek tengah wengi pas kuwi. Caping gunung. Wah, itu. ngono, pas. ngono Sliramu kuwi. sing bawa Pak D ben jenggleng. Ah. Nek jenggleng wingko piye? Lek jenggleng ya mumbul ngono no. Anu lek jegleng sliramu kok tak kancani ngono wae ya, Nak. Tapi sing dhuwur nggih. Oh, sing dhuwur lho, jare kulo menek wit kambil kok. Ayo. Baji tuwa dikongkon bocah. Lah iya. Wis kena pengapesanku iki ngono. Nek lek bocah semono iki kongkonan ya pantes wae. Nggih. Ora kok kongkon ning nyuwun berkah ngono lho. Kese lugu kok menika. Nek sing ngakon sing girong no tak jak gelut tenan nek iki bocah lugu kok. Nah, iya. Ya, engko sing jenggleng Mbak Mimin sing nembang Nduk Legit. Ayo Nduk. Nduk Cahayu. Saben bengi nyawang Siap lho, Lek.
jenggleng cepet. Alon-alon yo. Iya cepet. Ngumpuli doyak Satpol PP lho le perintah. Langsung payudaraku jalan-jalan. Abrakan gombal payudara. Nek ya ora apa-apa ya. Kowe kala-kala healing ya, kala-kala mesake. Ndak gur dipek siksa ae, kowe ya berhak bahagia. Konokan kok iso mingsat-mingset ya apa to isine jane? Niki Gombal niku ki mengke nek serampung ki teng selampir niku lho. nek gombale ra garing ya sok ganti kanebo bareng. Iya, apik. Suarane lho, Lek. Elok tenan lho. Suaraku dhisik yo ngene iki, sadurunge disantet sinden-sinden ya apik ngene iki kok saiki. Oh, sindet sing do iri karo sampean ya. Iri kalian kepopuleran kula. Apa men? Ayo, Dek. Yen memajang mong karo janur kuning. Mas Lek. Yuk. Gak mongko aku iki dina iki agak deres-deres ya. Waduh. Apa? Kupinge. Anu garap kuping. Garap sari kok kupinge. Penyakit. Suki merok garap sari iki apa ya eneng. Mbak, Dalem sayang. Amit sewu. Niki wis sini napa to lek bar ngene lek pindah ngene. Bocah lho ngerti lho. Bar kok kene kok pindah kene benake sik. Ora anarkis lho, iki panguripan lho. Uripan apa? Kuwi mono ora asli no. Kuwi ngono Pak Deki nyambut gawene ngono. Dadi kuwi isine anduk. Oh, andu. Ning agek sopan lho. Anu Amit sewu niku isine napa to? Cah sakmene kan kritis-kritise. Kritis-kritis. Rasa ingin taune kan tinggi. Heeh, tapi Dadi apik. ben kowe anu tak dudohke ya, Nok. Apri terus anarkis ngono. Maksudnya ngomong, engko tau tak tok kudu dirubung laler kok. Lah kuwi susu apa batang ya, Lek? Gilani. Saiki genti sing jenggleng Mbak Apri genti. Oh, kula nggih. Jegleng, rasa sok cantik. Iya, Emang kowe ayu to, Lek? Sokor. Modiar kowe. Tos. Nah, Ndok legit, aku lho kan ganani, aku kudu pangsane aku ora ayu. Ning bojo ki pilihane ora mung mergo ayune. Terus? Mimin kae ora ayu ning disawang nyenengke. Lho, ana kuwi ayu ning rai-rai Bang Titil to kuwi berarti berkentekke sertifikate bojo. kowe iki nek harmoni ayu ki jenggotmu ki kerone resik sik. Ting cringi kaya ngono. Angger bar maghrib dicukur kok bal ngisak ting ceringi. Lah kok kocori ya. Ayo sayang. Iya, Kit. Kembang wae weton gunung Aku ya wedi nek mencolot ya. Iya. Aku tidak mencolot juga dolanan karo Mas Taslim iki lho. Dhisik iki tau Bojone nang omah ayu ini kan galak banget. Malah kadang kalau wong lho saiki bojone ayune galak ra ya ora tentrem. Golek bojo ra patek ayune kok gemati. Karo maratuwa bekti, karo tangga apik. Kok menawa secara pasuryan ora madolke. Ning secara tentreming ati monggo Mas. Lah nek kowe bebojoan karo Mas Taslim nek sok anak-anak apa ora metune mah tempolong lek. Iya. Monggo nduk legit. Kembali sing jenggleng Mbak Mimin. Kok banci ndek man siladan kula pindho kok mriku pisan lho penyan. Lah jenengan kan kuat suwi lah iki kan iman-iman ngono. Wong wedok bapak kok aku mongso rendeng bareng benake gendeng gelem kok nek. Oke. cita sarawi Oh. Asik.
lah kene kok. Ngene aman wong tukul lah nek kene kok mencolot. Luwes, gek netrane iso mripate iso kocak kaya aku netra, kocakmu ndarane kaya aku. Nek kowe iki trakum ora kocak ndarane. Iya. Ape. Aku kon bagian rekoso terus to mangsa apa nek ing donyanya aku. Lah kowe iki yo kepuja, kowe iki aku memang Bu Sati nek bintang tamu. Aku ora diwirang-wirangi. Aku Stop, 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 stop ya, stop, stop. Aku mau berbicara tidak bisa karena Anda itu mengenai ya. Lagi. Aku mau mengeluarkan rahasia di tubuhku, oke? Oh, rahasia di tubuhmu. Iya. apa itu? Apa, Nduk? Atraksi. Oh, atraksi. Oh alah. Sik. Kang Saranji Mas, ayo. Tak tunggleng. Ayo. Gleng. Aduh. Kok iso mubeng ngono ya, Lek? Cek. Aja melu-melu, Bre, ngono. Korengmu ketok korengmu. Yo lah. Sudah. Enten meleh kok. Ada lagi. Nah. Nyoba nak. Sing keprimen. Apa kuwi? Oh, aku maktus ngono ya, Lek. Ana Nduk, si ana. Enten Masih ada lagi. Pak. Piye, Nok? Tepuk tangan yang meriah untuk Gendok Legit. Legit, yo lah. Selanjutnya atraksi dari Lek Mimi. Tak tunggleng yo. Oke. Bersama Sirkus Pama Gombang. Oke. Pandangan mata jangan terlepas dari postur saya. Iya. Oke, Saatnya anak gajah tampil. Lah apa? Lah gue telale. Oke, beda. Kalau tadi kan ditekuk, saya langsung telentang. Khususan Mimin Nonggo Inggi Alphard. Piye lho, atraksi kok. Aku ya ra iso lentur kaya Nduk Legit lho, Jas. Sing lentur ngendine. Genah tingkok wis ra ngopok-ngopok. Lah nggih. Oke, terima kasih luar Terima biasa. kasih. Cah kelas 3 SD lho. Nyuwara ya apik. Atraksi kaya ngono ya becik. Tur menika latihanipun mesti anu nggih sae kersanipun. Nek nuklek-nuklek kedek cilik. Oke, gak cilik. Nggih. Bu Sati neng ndi to Bu Sati? Mosok ora pengen nyangoni cah cilik iki to Bu Sati. Nggih. Luar biasa nggih. Nggih. Hmm. Napa Elak, nek Dek. ditekok-tekok ngoten niku enggak sakit to, Dik? Mboten. Kok iso ya, Dek? Lah awakmu sakit ora, Pri? Lah kula tekok sithik senep niku. Adik Elak. diparingi. Ya, kuwi, Nah, nggih. sini sayang. Saking Pak Sowo. Nggih, Pak Sowo. Nggih. Panjang yuswa. Kota rezeki Nah. panjang Yosua nggih. Amin ya rabbal alamin. Gandeng Mbak Mimin karo Mbak Apri iki ya sinden laris tur ya larang regane. Raketang 200 mosok ora metu. Ayo. Lek aku ra sanggup duit iki. Bareng kok Ning nyangoni iki tak lanang. ora, iki digodhok Legit. Ning aku nyoni jel karo Pak Sowo seto jatah suntik kabeh niku, Pak. Punya Pak Arep Ibu. yo apa? Ayo. Piyayi dek loman kaya ngono lho luar biasa. Ini dari Bude Apri sama dari Dedek Mimin ini. Ya. Berkah ya sayangku. Ku ya kok Dek Bu Sati mau. Aku ya mau nglanturke. Diparingi pira karo bude-bude loro kuwi, Nduk? Dereng diitung, Pak. Wah, Dereng diitung. bener, heeh. Mulai ketoke kurang WA-nen ya kirang ngono ya. Ning ketoke cah cilik iki nek nggo ditukar ora patut kok ndak ilang. Mboten. Kok mesti ngomong kok tuku perawatan engko. Yo perawatan. Cah cilik bareng urusan dhuwit ngeyel. Walah. Matur nuwun karo Mbak Apri, Mbak Mimin ya.
Matur suwun nggih Mbak Apri kalih Lek Mimi. Oh iya. Mbak Apri dongakne piye? Kon Mbak Ngakitipun. Kathah rezeki. Amin sayang. Panjang yuswa Amin nggih. ya. Mbak aku Mimin. didongake kok legi. Cepet kembali normal. Amin amin ya tak amini. Amin. Kowe kleru ndolek kembali normal malah ora payu le nyinden. Ayo. Kathah rezekinipun nggih. Nggih sayangku. Nggih. Ayo ditutup Nggih, klep. bacotne, Nduk. Tintekke, Nggih. no. Nah. Panas udan. Parian nggih, Pak. Oh, boleh. Boleh. Ya. Bar entuk sangu kok Pak Sawo parian. Ayo. Parian. Piye nak pariane? Kekne ngendi sik ya, tak dikekne tasik ben gak Bener. dicolong wong. Iya bener. Ketoke kiwa tengenmu sindan lek nang omah copet kuwi, Nduk. Bener. Ala wis setore ro jenengane kok. Bocah berarti bocah setiti iso dadi daringan. Iya. Iya. Ya. Open men bejane sing duwe sesuk arek. Aku dhisik nglumpuk gede tukang banget gur diapusi wong lanang. Lah kowe saya wong lanang kok wong lanang. Rampine ora penak. Ayo pariane piye sayang? Wayang golek, Wayang golek. linggih ning dinglek, linggih neng dingklek. dalange tuwek, sindene cilik. Jane mawar tak sangoni 500 lho, Nduk kowe. Gandhe kowe nuwek-nuwekne aku. Halus iki saiki. Enggak boleh seperti itu. Ngono. Heeh. Mau walang apa, Mau? Wayang apa? Wayang apa mau? Wayang golek, Heeh, terus linggih ning dinglek, Heeh. dalange tuwek, sindene cilik. Ya, apik. Lah nek jenengan niku kalih gendho rak nggih disepuhke ngoten lho. Ora ganti nek sepuhne kaya ali-ali ya ora. Ngene lho, Nduk. Wayang kerdus ngono. Lajeng? Heeh. Wayang kerdus. Terus Dasare isih waris ngono. nggih. Dalange bagus, dasare